Kanggo nglakoni sedekah perintahing Gusti. Nggih. Ujube beniki sedekah budaya, sedekah rasa kagem sedaya warga ing laladan Brebek lan sak kanan kiringipun. Nggih. Ana tetembungan kuna sing dawuh asedekatu dafulil balak. Artinya sapa sing gelem sedekah bakal diadohke saka balak lan bebenduning jagat. Muga-muga Mbak Zainah Zahra anggone nyambut karya mapan senadyan to ing mancanegara tansah pinayungan dening Gusti Kang Maha Kuwasa, satemah kalis ing rubeda antuka bagya mulya. Amin. Amin amin Allahumma amin. Amin. Luar Alhamdulillah. biasa. Penonton malam hari ini luar biasa, Mas Gareng. Tumplek blek, Mas Akbar. Wonten ing Stadion Brebek. Leres, Nggih, leres, ta? Leres, leres. Ternyatanipun senadyan menika sasine wis mlebu rendeng yake, ning pinaringan terang tingkas bengi iki padhang. Oh, lah yo ora sombong ora umuk. Heeh. Eneng aku kok, Mas. Dadi bengi iki ora udan kuwi mergo saka ana denge. Heeh, arep elek oh, tanpa rupa. Aku iki trae wong sing kebak tirakat, aku iki kulino pager-pager kok, Mas. Oh, pager-pager maksudnya mageri omah, nganggo donga, ngono kuwi, Mas. Iya, anggere enek wong digawe, enek kajatan, enek acara ini sing mageri aku. Eh, kaya bengi iki ya. Heeh, nek bengi iki gak wate aku, Mas. Nek sing ndek wingi, Mas. Wah, ndek iki ndelah Pak Deku duwe gawe. Pak Demu duwe Aku gawe. Disambati, "Le, pagerono piye carane ben gak udan tur ben aman." Nah, ngono. Alhamdulillah tak pageri rapet, Mas, saking rapete tamu gak iso bomah. Aman ra ning apa-apa. Sik to, piye to? Kon mageri? Ben ora ning apa-apa. Tak pageri saking rapete ora nek wong iso bomah. Lho, lah kok iso nganti ora iso mlebu omah iki lho? Ben ora ning apa-apa, Mas. Lah jenenge wong duwe gawe iki yo mesti enek wong mara to, Mas. Lho, ning kan dadi ra ning apa-apa. Ora ning apa-apa ya malah ora ditekani wong kuwi. Mesti pager-pager ki piye? Mesti pager-pager iki contone kaya bengi iki ora udan tingkas ngono lho. Bengi iki piye carane ben adoh saka bebendu. Nah, ngono Yo. kuwi. Heeh, ngerti apa ora? Heeh. Yo eneng dongane jane. Oh, ana dongane ya? Lho, nek tak beberno nang kene kok wong kene do ngerti kabeh kok aku ora payu. Loh, ora. Ilmu kuwi nek ditularne ora ana rugine, ora ana salahe, Mas. Ngono lho. Heeh, iso apa ora? Dongane piye? Jare sampean bengi iki anu apa kuwi pinaringan terang sampeyan. Heeh. Heeh. Jajal piye Eneng aku dongane? yo yo nek wong wong Islam ya aku bismillah. Oh, bismillah. Yo bismillahirrahmanirrahim, niat ingsun njaluk kersaning Gusti paring ana terang aja udan. Sing ngetan bali ngetan, sing kulon bali ngulon, sing ngalor bali ngalor, sing kidul bali ngidul, nek sing dhuwur kersaning Gusti Allah. Wow. Sik, piye dongane, baleni? Baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun Bismillahirrahmanirrahim. minta kersaning Gusti paring ana seger kewarasan kalis surbida ing sambikala aja udan. Nek sing ngetan bali ngetan, sing kulon bali ngulon, sing lor bali ngalor, sing kidul bali ngidul, dene sing kon dhuwur kersaning Gusti Allah. Lah kok ora balik mendhuwur? Angel, Mas. Angel. Nek kok etan kok kidul penak. Penak kok etan, anggere diblak ngetan ngetan meneh. Nek kok dhuwur? Angel. Selama iki udan iki kok dhuwur iki. Lah mulo kuwi sing angel ki yo nek nolak udan kuwi kok. Walah, telek, telek. Tak kira nek iso tenan ngono mau piye kok iso. Ya ora, wong kabeh iki gumantung kersaning Gusti. Ning menungso wenang ambudidaya. Menungso mung wenang ambudidaya, ana tetembungan kae. Menungso mung bisa budidaya ning garising pesthi ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Ngono, ning alhamdulillah mbok menawa bengi iki warga masyarakat Brebek kinasihan dening Gusti, nyatane ya kinayoman kawilujengan, ora ana rubeda apa-apa, ya ora ana udan, ora ana angin. Amin. Alhamdulillah. Bakule ya akeh. Wah, bakule pol, Mas, mubeng iku bakul Ah, luar sampeyan biasa. mlebu ana lokasi kangelan ora, Mas, mau? Luar biasa angele ora umum, tujune kok dibantu Pak Linmas saged nerobos-nerobos terus teko lokasi mriki. Alhamdulillah. Iki upama ora dibantu Pak Linmas ora iso mlebu, Mas, saking kebake parkir. Ngono ya, Mas. Oh, mula aku ya matur nuwun karo bapak-bapak parkir, senadyan abot gaweane jaga montor. Mula sing kagungan motor ora usah kuwatir, wis dijaga pake parkir, sing ana tengah wis dideleh pinggir, pampiye slamet ben ora duwe rasa kuwatir. Amin. Ngono. Nah, mesti nek sampean mau dibantu karo Pak Linmas. Sampean budal tekan omah nek urung macak gareng to, Mas? Dereng. Lah kok iso Pak Linmas apal nek kowe iki gareng iki piye, Mas? Tak dohi fotoku. Wow. Kulo gareng, Mas. Mosok tak dohi foto. Oh iya wis masuk. Ngono. Wong ngono ya. Heeh. Dadi urung macak. Urung macak. Oh, Mas Linmas kaget tok. Piye? Mosok kowe gareng, Mas? Nggih. Baguse ngungkuli dalange ngono.